Kula pernah digojlok seorang wartawan. Kados critane Mbah Mus wae. Saking menyatunya fikih dengan perilaku niku maling mawon bermadzhab. Dados wedhus niku nak teng jaba iku ilang, tapi nak babi iku mboten. Mergi maling niku ngerti nak babi iku haram, wedhus niku halal. Pas penjaran teng Jakarta nggih ngoten, wonten tiang jarah babi. Jangan, ini haram, kambing saja. Jadi saking menyatune pendidikan Islam niku maling mawon tesih gadah madhab. Dina nyolong niku wedhus mergi halal, ampun nyolong napa? Babi. Niku kisahnya ta kula nate dolan teng daerah mriki. Kenapa ini di luar kalau itu di dalam? Oh, kalau ini di luar enggak ada yang nyolong, Gus. Tapi kalau di mergi sing njaba niku babi, sing njero wedhus. Mergo jare malinge tesih bermadhab. Terus memang cerita-cerita seperti itu kadah mboten sekedar anek.